setan priperayangan. Ayo mangkat, Cok. Kabeh wae ora ana sing cicir. Mangkat kabeh. Iki dina nderekke Kanjeng Ibu Bathari Durga. Gawe kisruh, gawe giduh ing jagat raya. Ayo mangkat, Cok. Aku melu mangkat, Kang. Aku yo golongane setan. Ning dadi setan saiki rekoso. Menungso-menungso wis ora wedi karo setan. Malah setane sing wedi karo menungso. Aduh bujur. Apa meneh dadi setan sing cangkeme amba kaya aku. Keju leh ku omong. Biyen uripku ning alam donya senenganku rasan-rasan tangga ngrasani kanca. Bareng mati kleru dalan dadi setan cangkemku amba. Aduh Gusti. Kula nyuwun pangapura Gusti. Upami kula saged gesang malih teng alam donya kula mboten badhe gibah. Kula mboten badhe ngrasani tangga lan kanca. Biyen kula akoni suwengi niku ngrasani entuk tangga 153 sing kula rasani. Aduh. Kapok Gusti, kapok. 154 ding sing sijine bojoku dhewe tak rasane. Aduh. Kang, teni Kang. Setan gentayangan. Aduh, dadi setan kok gedhe ndasku rekoso. Aduh, arep mlaku sak mlaku kok mumet sirahku. Gusti nyuwun ngapura Gusti. Biyen urip kula teng alam donya dadi wong sing sombong. Kula biyen urip kula gedhe ndase dikandhani kanca mboten gagas. Dikandhani angele ranjamak. Aduh, wis meloto sombong. Aduh. Ora duwe bojo sisan. Aduh kula nyuwun ngapura Gusti. Upami kula saged gesang, saestu kula mboten badhe sombong melih. Kula mboten badhe umuk malih Gusti. Aduh. Nyuwun ngapura Gusti. Keng menapa sirah kula gedhe kok manuk kula cilik Gusti. Mbok diwalik Gusti. Aduh. Kang, aku melu mangkat Kang. Iki
piye wetengku kok obah terus ora gelem leren ra gelem mandeg. Aduh senep rasane wetengku. Gusti kula nyuwun ngapura Gusti. Sing teng weteng kula niki duwite rakyat Gusti. Kula mboten ngerti ning mangan duit triliunan duwite rakyat terus marake dadi setan weteng kula obah terus. Aduh niki duit sing kula korupsi do demo teng weteng kula. Aduh kula nyuwun ngapura Gusti. Upami kula saged gesang malih kula mboten badhe korupsi Gusti. Waduh timbang tanggo korupsi alung tanggo rabi Gusti. Anteni aku melu mangkat Kang. Aduh yung kula nyuwun ngapura Gusti niki bokong kula obah terus ora gelem leren. Aduh pegel encok letih lesu. Aduh bokong mbok leren. Aduh kula nyuwun ngapura Gusti. Biyen urip kula teng alam donya urip kula senengan kula nyebleki bokonge PK Gusti. Mboten kula bayar. Aduh ngerti ngono biyen tak bayar. Ngono kok biyen tak tinggali KTP tok to ya. Kula kapok Gusti, kula tinggali KTP terus kula kan metuk kanca kula nebus Gusti. Totalane kurang Gusti. Aduh ya Allah ya Gusti kula nyuwun ngapura. Upami kula saged gesang melih kula mboten badhe nyebleki bokong. Sing kula ceblek ngarepe bokong makpok. Kang melu aku melu Kang. Setan gentayangan rajine kuletangan eling para manungsa kakedo setan pocongku uculiten muten cong culiten pocongku uculiten muten rangga kowe neng endi ten sapa ya iki aku gendaanmu biyen Dik. Kowe kang nyusul aku krungu jare kowe kluyuran tekan ngronggo kene. Ya ben ora ngerti nek aku nyolong kabel PLN. Tak alihke mendo gayeng bendo rembug pacang. Njaluk ngapura. Aku iso dadi setan iki gara-gara kowe. Ta iso. Gambiyen kok jak golek pesugihan.
medeni tangga-tanggamu. Wah. Ning kowe lak yo mbiyen yo gelem. Gelem wae wong penak golek pesugihan kudu kekuk. Njaluk ngapura, Dik. Njaluk ngapura karo sing gawe urip, ora usah golek pesugihan dadi pocong ngono kuwi. Njaluk ngapura. Aduh Gusti. Tuhan, saya dulu nakal ya Tuhan. Saya minta maaf. Kula nyuwun ngapura Gusti. Biyen urip kula teng alam donya kula golek pesugihan. Upami kula saged gesang malih, kula mboten badhe golek pesugihan, kula badhe golek kemelaratan Gusti. Ora ana wong urip kok golek kemelaratan. Urip kok angel to, Kang. Angel piye? Golek pesugihan kleru, golek kemelaratan kleru. Nyambut gawe sing halal, sing berkah, sing barokah. Nek ngedeni wong kene bedil ndasem. Iya, njaluk ngapura, nyuwun ngapura Gusti. Nyuwun ngapura Gusti. Nyuwun cium, Dik. Umat kowe diambung yo guyu ngono kok. Enak jare. Ayo golek dalan pengruwatan, golek ruwat men sampurna uripe dhewe men ora dadi pocong ngene. Ayo ndang lunga saka kene. Ndang lunga saka desa Rangga kene engko nek kecekel awake dhewe digiring hubungi desa. Ayo guys. Setan gentayangan ayo biar anak-anakku dandang nang urip budal ya Allah.